Aduh, anak adire yang ya silo mene-mene kenapa?
kecot peot ompong. Oh, merengi tanggul kali. Silakan wadon pandak warman siraku. Hah? Mene-mene ku. Kenapa? Aduh, ya Kang niate sinyong ya arep menggadingan. Arep dolan ning Sanggar Jaka Baru ning Bapak Warsad Dalang Maestro. Mumbening tanggul kali pandak anak glemek-glemek kayak panjenengan dadi ya nyong ya mampir panjenengan duduk jarene sawah niliki sawah pandak sing warisan sing sembuar siem sing Bapak Dima akhirnya ku jenguk ning pinggir tanggul kali silakan wadon madhep ngulon go jaki gendul ngalir kaji gaul ku sampeyan ki jenguk ngulon madhep kaji jenguk ngulon go jaki gendul karo bojo wadon rambutnya abang. Aduh hari kaji gaul ku angel ya. Siapa kini lili siapa li bojo wadone lho. Wis bojo lo kepok sirak urai kepok wis menang bae kok. Oh bojo rambut abang rambut ijo urusan reyang. Oh ya kini minangka vitamin bojo soglo sirak. Aduh ya sing soglo perkara ku rabi wis 3 4 tapi tua kakang nyong terus rabi nomor loro wong sekorip rabi 3 wong panaka rawa gatel rabi kepapat wong sama kerombeng. Aduh kin siapa maning rambut abang ku beben ku suruh ngomong boy masih ngomong bae ku masih buka kartu tak pecat suruh. Jadi pedo yang reange sambutan rong baune tak tarik bakal sira buka kartu karo wutu karo kakang ira mau. Ojo setan alas. Kang Kaji niku ne sinten Kang Kaji? Semana ngapa kok ojo. Takon-takon maning urus sumber sira wadi sawering reang. Ya beli. Oh non. Ngoron kok kaji gaul ya. Gauli ya beli. Suka. Min mamina ka vitamin sedek aja nih bocah wadone butuh jajan orang duit pirang-pirang ya tak sedekaken los tak laburaken ning kakang Enyong bakal ribut dilaburaken tampak raine menak pamen sudah nah rungokna Gusti Allah bae nutupi aibe manusia sejagat alam semesta kabeh selumai bumi sakurbeng langit ki aib ditutupin Gusti Allah. Wala mo na aib ditutupin Gusti Allah. Wah, dikatakan na kabeh lakas yung pada ngandel. Lakas yung berbuat dosa pencut. Oh, sing berbuat dosa tuloy mambubacin. Dia dosa melulung rak-rak kabeh ka manusia ko padang aku bener bae. Dosa memang rak-rak. Oh, dosa musyrik, dosa segala-gala. Oh. Ngaku mo bener ribu ada dosane brak-brakan bakal wong ngaku bener iku ya wis baturane ora jajil ono kecuali wong aku salah bakal belajar bener bakal ngaku wis bener ku dhewek bener dhewek ngakune kiai dhewek ngakune ahli ibadah dhewek wis baturan ora jajil. Ya wis meneh kanggo tutup mulut 1 juta bakal beli 1 juta 1,5 juta bakal beli tupai 1 juta 1,5 juta tak laburaken Kang Haji Wadon. Oh sudah modus dilag-dag modus ini akal-akalan pengelola duit ya utang ya syuruk tupai utang tak laburaken ibur burak-barak dunyane direbut Haji Wadon perkara balik kulit galet orang gak apa-apa. Kadang perkara iki yang gak kaji melarat awale. Dunyane kakang reang. Sugi soten perkara iku kayu mati dirambatin kayu urip. Sugi soten. Ari hasilnya melarat perkara ku. Wah wis gak. Balik selendang sarung lo sekelapurakan. Oh, aja dilapurakan nang. Oh. Cek duit boy. Cek 1 juta.
1,5 juta. Oh, ya wis aku 1,5 juta ko. Oh, duitnya dibalang na bae. Angel ya duit kaya kenen. Wis ipene ku ya soglo wis. Ipe karwek ngoyo kaji sebenarnya tobat. Malah kaji gaul. Ya kiki loman soten ketangguhan kartune. Ari asliye perkara ku medit pelit ku cerit ku. Ari wong kajiku wis mbuangna medit, mbuangna pelit. Wis mbuang segala macam penyakit ning Arab. Penyakit dengki, penyakit syirik, penyakit pelit dibuangi kabeh. Oh. Penyakit musyrik dibuangi kabeh. Oh balik masih angger pelit medit ku cerit. Dengki kowe karo tangga batur dengki. Ari wong dengki ya dengki. Oh. Ana wong tanggane dagangan tukune mana-mana. Ya wong dengki ku cirine wong dengki. Oh. Kayak konon watir tanggane sugih, kono sengit dengki. Tandane wong dengki kayak konon. Tanggane puku dagangan, ya tukune mana-mana. Widosari ning Arjawinangun. Puku tandane wong dengki. Saja madani dong kadung-kadung koplak sira. Tampun ngene iki. Dadi sira arep endi glok glok. Santaloyo sira arep endi? Arep ning babe warsat dalang maestro dalang golek. Nyong arep belajaran dalang wayang golek ning bapak warsat ning Sanggar Jaka Baru. Ya, belajaran apa sira? Soglok. Sira belajar dalang-dalang apa? Dalang tembelek. Oh. Sira ku dalang ketuan wini. Dalang wis tuwa kablak wis rambut. Putih kabeh belajar dalang. Dalang ku yo pengen kono masih sira masih nom-noman wis tuane mbok karo dibuntel karo lawan putih boy itu belajar dalang. Oh, ngel soglok. Wis aja buka kartu soglok. Sira kebengen ku. Ora tarine ku, durabi aran tarine ku, ujo Sleman ku. Sira aku selingkuh ora. Glok, soglok. Mabok wae sira aku. Selingkuh wae. Mabok wae selingkuh wae. Ora Marian sira aku. Ora kon tarine ku. Ya ble sira aku. Tari anak keluarpan ku.
Terus kini sing dikawinin Komar kok kono blok. Ngono kasab bojo. Soglok. Aduh, ya wis Kang. Aja buka kartu. Oh, ya iya pengen Reyang kuda bini senok tarini. Anaknya Mamang Warpan blok bilang. Tulik ini dikawinin Komar ka. Komar ya wis isdiet wis almarhum. Ya kan ya wis pada ompong bagian ayu ini ya ayu. Kaya bintang film Camelia Malik. Singaran senok tarini kubangannya ko. Kaya bintang film Camelia Malik rebutan zaman semana. Oh, ya aja buka kartu yang bangane tukang mabok bae, tukang selingkuh ya perkara wis tua selingkuh yang mau nama selingkuh tuane tobat. Orang perkara wae tua selingkuh bae. Arane dudu kaji gaul, kaji selingkuh. Oh, setan alas bocah. Kaji gaul, kaji selingkuh. Dilaptop sih. Pacat wis. Mulai sawah tak tarik sih, luli nyambut sawah yang rumbau, tak nak noning, Agus Bendong gua gitu, setan. Sampai di sini dulu saya